Udale topeng ireng anggun Jibril asik oi anggun sang Agun sang Gunung Sari. warga masyarakat Taman Sari Kepalon di malam hari ini tentunya untuk acara Gebyar di malam hari ini tepuk tangan dulu untuk Kepalon. Wow, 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 luar biasa. Terima kasih dari Bapak Keamanan Kapolsek Kapolres Matur Sembah Nuwun. Terima kasih juga untuk Sina Panitia. Terima kasih pemuda-pemudi Bakti Manunggal. Tepuk tangan dulu untuk Bakti Manunggal. Langsung saja kita Hadir persembahkan Anda. untuk Anda semuanya topeng ireng Boyo Lali Wulan Wilangun. Agun Sang. Agunsa Indonesia. Yo persiapan bolo-bolo kiprah, persiapan kita joget-joget sepenting aman cinta damai. Yo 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 bareng-bareng yuk semuanya. Cinta, cinta, cinta. Yo berdiri para penonton semuanya. Yo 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 di belakang. Bareng-bareng kita joget semuanya yo. Topeng irenge wong Boyolali. Kita persembahkan untuk panjenengan semuanya sementing cinta damai. Konco-konco yang ada di sebelah kiri, tepuk tangan dulu penonton sebelah kiri. Wow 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 wow. Langsung saja, tidak pakai lama, kita persembahkan untuk Anda.
Sodya Dewa Dewi ingin bersanding serasi takkan pernah terganti. Sodya Dewa Dewi ingin bersanding serasi takkan pernah terganti. Wasak. Sodya Dewa Dewi ingin bersanding serasi takkan pernah terganti. Tresno iki dudu mung dolanan, kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesempatan. Mugi Allah paring kasempatan. Mengadap atiku ben aku ramayu dan tanggung jawabku itu palsu. Dodeno kandolan ning ati tekane nyulayani jadi bisa hidup semati amung ana ing lati rasa sayangku sudah pergi tak mengira kan aku lagi. Dodeno kandolan ning ati tekane nyulayani.
Itu cinta beneran, pastikan ku buktikan. Sayang itu ku akan datang melamar jika sayang. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Sing penting aman, nyaman, damai, tertib, Betul bolo. Atur sugeng dumateng Cok. hampir sadi badan kula wujud cemang balang-balang ampun ngantos samya jineng mangke mudah meleset. Atur preksa Bareng-bareng yo. Iya. Ageng kalih kakung putri sapa muda sedaya. Yen wonten lapang kawula nyuwun gunging pangasara. Najan ala rupa kula wonten lempat nyuwun mangan sami kantor para promiyarsi sampun lengkap kang dados ati mugi sabya sepeda lenggahnya sedaya yen wonten tempat kawula yuk kibarke bolo-bolo Agung sa Indonesia. tertib, aman, nyaman, damai. Tepuk tangan dulu untuk kepala. Sing isoh nyanyi iki nyanyi bareng-bareng lagu zaman biyen nanging enak dirasake. Damar apa lele Buyar apa kawe Ditarosno apa Semene
Bareng-bareng Damar opo lilin, buyar apa kawin, diterusno apa semene biyen kadung duwe niat hati ojo mamang mumpung durung minggat bareng welas iki Ilya. Yuk bareng-bareng. Ini agak rancak dicepetke biar untuk joget kita nyaman. Digawe neng ati. Nopo kejelasan angka di pikiran, tadi pitakonan isun cerita apa primo kanca bareng-bareng. Damar apa lilin, buyar apa kawin, awak tekat riko kurang yakin. Damar apa lilin, buyar apa kawin, terus apa semene biyen kadung duwe niat ati ojo mama mumpung durung minggat welas iki dia digawa neng ngendi, digawe ngendi, ingsun riko hati pikiran hati pitakonan isun duwe riko apa iso nampa damar apa lilin buyar apa gawe tekan riko kurang yakin. Damar apa lilin, buyar apa kawin, diterusno apa semene biyen kadung duwe niat ati durung mamang mumpung durung minggat welas iki bareng-bareng ayo merasa gegeran yo. Aman bos. Pemuda topeng ireng sing rupane Allah, aja Allah awet tunggal bangsa, perayaan ini yang besar sekali bila diperingati di acara tasyakuran. Mila kula niki saged dugi mriki sebab ditimbali
Wow, tepuk tangan dulu untuk kepalon malam hari ini. Luar biasa para penonton full sampai di sana kelihatan dari panggung tetap menyala. Pemuda Bakti Manunggal Kepalon Gendol Rejo, tepuk tangan dulu malam hari ini. Oke, kita meluncur ke kawasan Kota Magelang. Mesti hafal bareng-bareng lagunya yang satu ini. Bareng-bareng nyanyi ya. Sari Nande Putri, yo hafal bareng. Putri Suri Pepujaan Dewi, tiap hari sang putri menari, diiringi putri Sari Nande. Jaluk cepet apa biasa? Cepet. Sari Nande Putri Sari Nande, Putri Suri Pepujaan Dewi, tiap hari sang putri menari, diiringi putri Sari Nande. Sari Nande Putri Sari Nande, Sari Nande. mengapa menangis matamu bengkak? Aduh mama, aduhlah papa, asap masuk di dalam mata. Sari Nande Putri Sari Nande, Putri Suri Pepujaan Dewi, tiap hari sang putri menari, diiringi putri Sari Nande. Adalah gunung kok lunyu teman, mangko sore sayang tak urukane, merawat gunung kok ayu teman, sesok sore tak paranane. Beras ketan kok gawe lembar, jaga gawang iku tugase kiper. Pirang sasi laku muter-muter, nonton Agung sapetok mantan dadi baper. Aman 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 aman. Jika, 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 jika. Ayo bro kanca padha olahraga supaya badane rasa, sinambi maca eram-eram kawula ingkang miturut agama. Ayo bro sedulur Islam sedaya bebarengan Jike hormat Haji. maring mirote junjungan kita Nabi Muhammad ingkang mulya. Ayo bro kanca padha olahraga supaya badane rasa, sinambi maca eram-eram kawula ingkang miturut agama. Ayo pro kaum muslimin muslim
kanca padha olahraga supaya badane rasa sinabi maca iram-iram kaula ingkang miturut agama. Ayo pro sedulur Islam sedaya bebarengan hormatana maring mi'raje junjungan kita Nabi Muhammad ingkang mulya. Sampun paripurna kula caos langen suka bila rapat nyuwun ngapura dumateng para pamirsa sedaya. Agun sasak kanca nyuwun ngapura mugi ngrembaka ngantos